Niki jenengane jembatan Senggol iki. Wong piye aku mbebku mulu jenengane jembatan Senggol. Jarene angger mlaku kuwi bisa senggol-senggolan. Tapi yang wong liya nek aku ya ora. Masa aku nyenggoli kuwi paling aku nyenggoli pager. Pager iki nang kene aja gawa rames, nang kene panganan pirang-pirang. Nang gawa rames ya ora patut temen wong presidan nang gawani rames. Assalamualaikum li, kepriye kabar nang kono? Muga-muga dina iki rika pada waras, selamat, sehat, murah rezekine lan diparingi panjang umure. Ketemu maning karo Nyong li, dulur lanang sing merantau. Aduh, banget nang Kalimantan kuwi jan ora bali-bali. Carane iki dina Minggu ki, aku ya kepengin plesiran nggo ngilangna. Ya mumet wong senengane bendina wak-wak iki kudune ya piknik lah kayak wong-wong yelek lagi pinike juga ora adu-adu lik nang sekitaran kume bae lho kuwi perek jaga nang tempatnya aku lagi jam-jam semene iki jane enak lagi nggo santai-santai lagi kadane kayak gini bisa angger nggo santai-santai angger ka mari ngene aja kelalen iki mampir nang kene iki jenengane jembatan Senggol iki. Wong piye aku mbebku mulu jenengane jembatan Senggol. Jarene angger mlaku kuwi bisa senggol-senggolan. Tapi yang wong liya nek aku ya ora. Masa aku nyenggoli kuwi paling aku nyenggoli pager. Pager sing kanan kiri ya kuwi lagi kanan kiri kan enak lek dideleng kuwi kang pinggir iso lah kayak nang kana juga ana wong angger kepengin mangan nang kene bisa mangan kene nang dhuwur laut kae. Jadi enak kene ora sing gawa panganan kang malik ngisi-ngisi nah aja gawani rames, aja gawani bungkusan sing karo kudu ya aja. Nang kene iki wis siap kabeh bakaran apa nah kae dah jan nggo pacaran ya bisa le tapi sing durung duwe bojo nang duwe bojo aja pacaran. Engko domen wong dibrengkolang kon turu nang lowongan. Dadi yang nang kene iki kepenak lik lah kae. Kepengin jogo nang pinggiran laut tapi hati-hati ya le kok jenengane nang kene nang laut nang jero ora iso ngelange aja turu aja jekong gamblik kaya kanggo kuwe lagi ngerduwe anak sampean bisa jagong nang kene karo anake mangan bareng karo bojone mangan bareng pokoke nggo kumpul-kumpul ki nang kene ya enak ya kaya kuwe cuman iki nang kene aja gawa rames nang kene panganan pirang-pirang nang gawa rames ya ora patut temen wong presiden nang gawani rames ya kaya gue lagi aku maning lagi anger mari ngene lagi kaya iki ana sing hiburan gambar apa ya ana nah lagi sih buah anake sapa aku ya ora ngerti ngono wong liwat tak syuting bae lah sementing asal nyuting kan duduk-duduk jagung-jagung nang pinggir laut karo nyawang-nyawang bojone wong maksudnya tuh bojone wong lek nyawang-nyawang pemandangan bojone wong masa disawang lha kaya nyawang nah aduh aja liwati iki udune bojone aku bojone wong tapi yang kelalen ya lek nek aku ya ora mungkin lha iki kandel-kandel banget wong lek nang kene pokoke semringah matane lek lagi ngarep tuku sate bakaran apa ya ana nang kene lek cuma nang kene bakaran tempe ya ora ana masa bakaran tempe yang kok angger kamari ngene kepengin dodol bakaran tempe ya tak tukune tapi nang kene ya kayaknya sih ora pada doyan tempe alah jen nang kene ya doyane ya kae lah kae angger tuku daging nggo angger arep mangan arep madang nang kene ana apa bae kuwi ana ya kuwi sing tak omong mau lek aja gawa rames kang omah sing penting Rika mengene gawa duit sing akeh aja kelalen gawa anak gawa bojo dadi main kon pada plesiran kaya kuwi lek lagi jembatannya sing jenengane jembatan gantung. Jadi nggur maring ana terus kaya mlaku-mlaku ngger sore-sore ya kepepet.